mawon nggih. Walika mengono tepono sira ya kelawan akidah fa in tasawwata mengolamun brondo sira ila mazidin marang nambahi marang tambahan pandur mengon ningalono sira fi risalatul qudsiyah ing dalam kitab risalatul qudsiyah allati aurada kang wis nekake sapa Imam Ghazali ha ing lati fil fasli salis ing dalam kitab kang pasal sing nomor 3 minal kitab saking kitab al-mazkuri kang ditutup. Jadi nek sampean kula jenengan milik jelas tentang apa yang namanya akidah, nggih sarane musannaf, nggih kepengin tambahan-tambahan kenging segala pengertian tentang akidah jenengan kon maos Risalatul Qudsiyah. Lah ini teng mriki dijelaske niki teng pasal yang ketiga. Roh nggih kitabe. Alhamdulillah nek roh. Jadi paling ora nek jenengan gak roh upama niki muga-muga anak putu kita weruh amin. Amin anake ora sekolahno ya jan. Nek sekolah pikir kali nih saya jan. Ya jan. Wala tatawaghala lan aja njruk-njrukake sira ilmil kalam ing ilmu kalam wa tuksirul ngake-ngake sira minal khawdi saking bicara iki minal khawdi saking bicara wala tatawaghala lan aja njruk-njrukke sira ilmil kalam ing ilmu kalam wala tuksir lan aja ngake-ngake sira minal khawdi saking bicara fihi ing dalam ilmu kalam limujarrati talabit tahaqquq krana melulu numrih nyatakake fil ma'rifati ing dalam ngaweruhi sifat Allah. Jadi sarane musannaf yaitu merape kita sami aja ora usah njero-njerono ngrembug bicara tentang ketauhidan. Sehingga awak dhewe perlu ngerteni kenyataan ana ing bab ngelmu makrifat. Karena napa sira ora bakal bisa nemokake apa kang sira goleki saking ilmu kalam niku nek sekedar mbok bantahno wae lho, gak bakal iso ngrasakno kejaba nek mbok alami. Lah kanggo ngalami ngoten niku Gusti Allah akhire ndamel kula jenengan sing biasane nggih nek winginane wong cerita duwite hari tau duwe duit sak tas kan kate ngono iku akhire duit sak tas iku ilang entek ra roh jlundrunge nggih bahkan uja kurang akeh kula nu tau didik tumpukan jon nggih kula ya tau duwe duit tumpukan akhire ya ora ana parake ngoten niku kangge napa kangge ngrasake napa ingkang dipun dawuhke Gusti Allah. Ora sekedar ngomong ben rasakno ben pengalaman. Soalnya nek mek dibahas lho kok ora bakal tumumu tentang kemakrifatan teng ini Gusti Allah sing sobek niku nalika akhire dhuwit setas kadung entek kemarifatane ora roh. Biasane sing repot ngoten lho. Padahal iku asline diwehi sarana pangeran kanggo ngaweruhi sifat-sifate Gusti Allah sifate Gusti Allah sing wahdaniyah sampe nek wahdaniyah aku wujud kidam bako kowe Gusti Allah yono jadi kebakokane Gusti Allah iku anjen langgeng sehingga nalika iki akhire aku gak duwe duit tokeh krana aku nakal ngoten. Ora kok Gusti Allah gak sayang sampean lho kok wani sampean ra disayang pengiran. Kan ngoten. Niku pensikapan pemikiran terhadap akidah. Mulane kanggo ngoten niku awak dhewe gak perlu bicara dalam-dalam apa yang menjadi sifat-sifatnya Gusti Allah yang penting dijalani urip dengan semestinya. Nggih. Karena nek miturut musannaf sira ora bakal iso nemokake apa kang sira goleki saking ilmu kalam nek sekedar amban-ambanan cangkem gejabur rano rampungi mulane kudu dibuktekno nganggo tindakan mulane nalika wong niku akhire nggih dibalak pengiran nek sampean ngilingi balake pengiran mesti sesuai kalih napa ingkang jenengan
lakoni. Paham nggih? Sampeyan duit asale akeh digawe malah sithik. Krana biyen zaman nalika duwite akeh gak ditasarupno kanthi bener, utawa nalika sampean pun usaha nasarupke kanthi bener, sampean usahane sampean akoni nek niku wau sampean pun kelakoni bener. Sehingga ndak bener temenan, aku engko ndak eling temenan, nek kowe kandhane akhire makrifat eling karo aku niku nalika kowe tak gawe gak ndek duit yo kowe jeling aku kan kata. Indikasi ini dua-dua ngoten. Nggih. Paham nggih niku nggih? Nggih. Paham mboten? Ora paham ora apa-apa. Wah yen ora paham lah pripun jenenge ora paham. Lah kula gak boten saged meksake sampeyan iso paham kan masalahe. Nggih. Nek sampean nek cara napa nggih? Dunia kultivator ngoten sampean kula platret terus sampean iso kan. Ya Jan. Apa kok anggere nggih? Walakin arota, tetapi ini lamun nalika ngarepake surat tahaqquq ing nyatakake fil ma'rifati ing dalem ma'rifat Allah fa'alaika mongkona tepono sira bisulu kita riki kelawan ngambah dalane tahaqquq wa ya utawi tariqa iltizamut taqwa iku netepi takwa netepi wedi Allah zahirun ing dalem zahiri wa batinan lan batine. Jadi nek sekedar kula jenengan niku mau ngomong cerita tentang kita itu tidak bisa kecuali kanthi ngambah dalane takwa tenggine ngersane Gusti Allah lahir batin. Dadi tanpa nglakoni apa kang dadi ujare syariat dengan segala keyakinan miturut akidah yang ada kemakrifatan tumrapé Gusti Allah niku sengoro ketemu cara teori lah nek perkara Gusti Allah akhire niku wallahu alam niki sing dibicarakan tentang keilmuan nggih mulane nalika wong ku bicara tentang napa kemakrifatan itu harus dinyatakan dalam tindakan betul. Sampean bayangke nalika wong kuwi salat nggih nek milik antak budakaan nakatarohu wong kudu tumenanan nggih artine pripun dimulai dari lahir nggih sandangane ya sing temenanan artine sandangane sing ya sing apik betul utawa nalika gak apik sing penting pantes nggih ambune ya wangi gak ngluwuk gak kecut nggih kan ada niku zahir lah batine nalika wong kuwi Gusti nalika kula kula jenengan nganggo sandangan sing apik. Gusti napa ingkang kula nggih nutupi aurat kula niki dereng netepi kalih kemegahan jenengan Gusti. Masih niki pun paling apik tumrape kula. Mulane sampean kula jenengan iki paling pol banter niki nggih, pol banter. Nek cara sarung ki salat niki atlas iki kondang niki. Atlas ini lho, atlas yang palsu bu artinya sing uga alas temenan sing rega murah. Rata-rata wajib ini nggih wadimor ngono wae hasil tahlil. Jadi hasil tahlil. Jadi bentuk ngoten niku kula jenengan nalika akhire dohir iki gak mbuktekno nek kula jenengan niki ngegungke Gusti Allah. Ngoten pertama. Tapi nalika wong ku akhire tahlil tok wadimor, akhire nggo salat apa gak ngegungno Gusti Allah? Nggih mboten. Ya ngegongno buktine napa nalika akhire mbantu ndongakno sanak kabange akhire diwehi tanda mata kanggo ngibadah dimanfaatno. Lah ngoten niku sing jengene ngegongno pengiran ora lentuk sarung mang berdasarkan aku kepengin napa BAS rada ngakali sithik ya duit jatahe bojoku tak longi. Ejat. Utawa sepokoke ya kudu hasil iki. Dan dilalah ana sanak kadang butuh motor. Akhire dihasilno najane motor elek
diwehno. Jelas iki wae sanut aku kowe akhire janjane nek cara di luar motor api wong badhe 500 iso badhe 1 juta upamane. Krana duwe pinginan tuku BHS, suyuran krana guna pengiran. Nek ngoten lho. Jadi urusane ngoten. Nanti nalika wong nu akhire nganggo adus pertama kali nggih adus. Nah tapi napa ingkang dados dawuhe Kanjeng Nabi. Adus ben wangi aku pengen ibadah. Cuman mau adus. Alhamdulillah do adus. Nalika akhire baratus nggih napa wau kangge netepi kemegane Gusti Allah akhir sampean Gusti sandangan nggih krana napa sing kula kandhake wau ngegungke Gusti Allah akhir sampean budal kan ngoten nggih lah bentuk ngoten niku lho sing dikarepke nalika wong iku in arad tahaqqaq bil ma'rifah fa'alaika bisulu kitoriki fil tizamit taqwa dhahiran wa batinan. Dhahire kan ketok sampean nganggo sandangan sing bagus. Nggih, sehingga nalika matur kali Gusti Allah, Gusti. Kan ngoten. Kesesuaian kalih napa ingkang jenengan lakoni jenengan tindake wekdal niku. Ngoten niku kadang-kadang dikaboten. Masalahe napa dilalah kene. Kula pribadi sing kula critake. Kalau pribadi dilalah niku napa nggih ibune niku dilalah rada repot akhirnya napa sandangane niku sing bagus banget wage akhirnya kula niku klambine saringe jecementel dadi siji ngoten urung dianggep lucu kan saya kula nggo karena napa saake yo kan ngoten tapi janjane kan mboten ngoten lha gene kok ora mbok ubek dhewe mbok wae iso dhewe engko mbok pendar-pendar dhewe kok ngenteni wong wedo iso ngoten niku krana ora dalam ranah ngegungke pengira. Lho ngoten niku nggih dilemeng. Dilemeng. Awak dhewe niku wong dilemeng atau dilewer. Bener nggih? Walakin arada tahaqquk fil ma'rifati fa'alika bisuluki tariqihi wa ya iltizamu taqwa dhahiran batinan dohir batine sesuai kali nopo ingkang dipun lampahi. Tapi gini ku dohir itu melambangkan batin. Nggih, jenengan sholat ya sebaldune kaya wulu garangan aja dinggo, Din. Ngono ku apa nyatakno? Kan mboten. Mulane lek sampean tuku napa nggih? Tuku baldu. Wah. Iltizamut taqwa bangsa dohir nggih netepi wedi teng dene Gusti Allah nggih bangsa dohir akhir tuku baldu sing apik sajab Prapta Suryana ya wah akhir rumang mas kula nggih riyen niku tuku Pondok Indah niku mun juara barang pengalaman anak kula mulai pondok apik awing Pak akhir tuku awing lha nek tuku awing akhire nggih diniati netepi napa iltizamut taqwa dohirun akhirnya wong ajen ya wayaku mergawe ku sing malahe mari lek dikin aku nek tuku awih yo tak loro ya kan so apa nih kan wis ora mantesi blas nggih gak mantesi blas kanggo takwa iso aja jegas iki mulane sampe kula kandhane aja nganti rega sandal iku ngluwahi rega bal 2 mulane kula nunggu ya jebrek kok ya larga caket 1000 rega 35 itu wah sandale rega 250 baldune sapa ada baldune 50.000 kurang lho iki piye kene yo sing disunggi malah sing luwih rendah dadi bentuke ngoten niku mulane nalika menjalani segala sesuatu niku lho ditebake tafaulan kalih segala sesuatu wong iki ku baldu iki tak nggo ibadah iki tersi rega larang temenan aku gara-gara nggih wah sarung masa wong jin ku rega 450 sarung ku rega 50.000 rega 100.000 sekedar napa bingkisan tahlil sekali-sekali tak tuku BH sampe yang di BH alhamdulillah urung duwe kata dia jadi nek motif BHS yakin kula gadah jenengan motipe jadi
Uliane tepi napa nggih nek kepengin nyatakno tenggene kemarifatan iku kanthi dalan netepi bisuluki toriki yaiku iltizamu takwa batinan dhahiran wa batinan wa tadabburul ayati wal akhbari wallahu alam bisawab. Al-Fatihah.